Rahmono Pragoto wonten dawuh iki aku napa iki? Iki aku napa aku ora iso obah awake. Tanganku ora iso diobahke abote ra jamak-jamak. Oh, stroke. Stroke dasmu kuwi. Malah mujak karo bendarane. Lah pripun? Peredaran darah berhenti. Un ciloko niku nang wonten niku. Piye kowe disebtake opo piye? Mboten, mboten. Mboten perban, mboten. Wah, aku to mati aku. Pragoto iki sing ngobah mung iso mung cangkemku tok. Mataku ora iso kedhep. Iki mbrebes kabeh loku. Wah, pripun? Menjane niku senengane ngeyel. Pun kula kandhani ampun sembrono karo pendhita. Kembang sore sampean disebdakke niki wau mandi. Aduh mati aku lha kula wonten dawuh. Awakku piye iki? Ah mboten ngerti nggih lunur normal mawon. Lah kok ora iso dobake babar blas. Ah pripun lho ya ora ngerti. Prakoto wonten dawuh. Ora awake yo lah 200 kaya ngoten kok. Lho ora Prakoto tak ajar kowe. Tak ajar kowe. Wah, ayo. Meso kalah nggon aku. Edan. Siji, loro. Kok dikilani? Kukuning apa putih? Oh, putih, putih. Seger. Temen jo tenaman. Jeng ngicipin apa? Ora. Wong tuwa kok aneh-aneh. Weh, arep padha kaya ngapa niku? Tuwa kae nek disediani kaya ngono ya tetep gliyak-gliyak. Isih po. Isih sing siji. Oh. Nal di nikmati di mendina niku mboten mboten apa-apa. Heeh. Al-Fatihah kujuk Kisena Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Kulunun sewu penemban kulun menika namung badhe nyuwun mriksa kartakon apa penemban menika periksa bilih gesang kula menika sampun mataun-taun mangabad-abad laminipun wiwit kula nderekaken sang marteng jagat Prabu Rama Wijaya ngantos dumugi sak mangke sampun gantos jaman inggih menika jamanipun para Pandhawa miwah para Kurawa tanganipun sampun boten sekedhik malih sampun pinten abad anggen kula gesang wonten ing Madyapada penemban kula menika sampun kawawoken kula menika sampun kawaregen nyawang dateng tingkah lampahipun titah utawi sesaminipun menungso ingkang sami gesang wonten ing alam padang kula menika sampun kawawoken nedha dateng gempalaning jagat legiasin ing kawontenan mila estunipun ingkang kula jangka pendhak dinten menika rawuhipun Sang Hyang Yama Dipati supados sak mangke anjabel dhateng sukmanipun ing abdipun Anoman Perban nanging dumugi sepriki lah kok manah kula menika dereng wonten tandha-tandha kula menika badhe wangsul dhateng ngersanipun Hyang Mahanasa badan kula tasih ketingal seger lajeng kula menika manggihipun badhe gesang menika dumugi benjang menapa lan pejah kula menika mbincang menapa penemban. Weh lah apik kuwi. Apik kowe iki jane takon ning arep jlomprongke aku. Liripun kados pundi kula badhe jlomprongaken panjenengan. Neng sing tak takon iki malaikat wangun. Patiku sok kapan? Ngene ya, Man. Iki aku nek ora ngati-ati lek kuwangsulan kok aku diarani pendhita utawa aku diarani sewijining brahmana. Sing panguasaku kaya panguasaning Gusti. Mula aku moh, aku mung titahe. Kekuatanku winates, kabisanku ya winates. Wong aku iki ya menungso. Pitakonmu ki nek ditampa agal kuwi jane malah pamecut yen ana pendhita ingkang lali marang jejere terus ngandhake ngene, ngene, ngene. Lah entek-entekane terus disebut pendhita sing kaya ngembari panguasaning sing akarya jagat mula leh ku arep pangsulan alon-alon ndak kleru inggih ning nganti leh ku pangsulan kleru engko cantrik-cantrik kudu ngrasani
Wo Sabdawala kae jebule wonge kaya ngene, Sabdawala kae pendhitane kaya ngene. Moh, mula aku ati-ati. Saiki tak omah-omahi saka wong urip dhisik. Inggih. Nek ora selak karo batine, piyai sing lenggah semene iki mesti ana panuwun saka ngersane Gusti paringana yuswa panjang, paringana sehat, paringana langgeng le urip ning alam padang. Kene ora selak karo batine lho. Inggih. Mula wong iki kepingine duwe umur dawa. Wong iki pengine duwe umur dawa, ana wong tuwa sing padha ndongake karo wong mugi-mugi pinaringan wilujeng, pinaringan saras, pinaringan sehat saged sumerep dateng putra wayah. Kuwi mergo kepengin umur dawa. Inggih. Lara goleke dokter. Disuntik men mari, men waras. Nek upama ora duwe kaya jaluk tulung tanggane kon ngeroki men waras supaya apa umure dawa. Inggih. Ning saiki tak walik, kowe iki aneh. Anehipun kados pundi? Kowe iki dadi makhluk utawa titahing Gusti sing pinaringan yuswa panjang kok malah gresula pengin mati. Kuwi lho. Anehe ning kono kuwi. Man, wonten dawuh. Bayi lahir plethek saka gua garba kuwi wis ditulis kodrate karo sing ngakaryo jagat ning bathuke nek iso disawang lho. Inggih. Bocah iki sok dadi bocah rekoso, bocah iki sok dadi bocah mulya, bocah iki sok dadi bocah sing kepenak, bocah iki sok dadi bocah sing ora kepenak. Kuwi kabeh wis kinudrat marang panguwasaning Gusti. Mula wong urip ana ing alam padhang iki anane ming nampa. Aja pisan-pisan gersula. Nek kowe pisan-pisan gersula, upama kowe lagi ngrekoso dhisik utawa lagi ngrekoso sedhela, ngrekoso genep sesasi wis. Duh Gusti kok kados mekaten kawontenan kula. Kowe gresula, tegese kowe ora iso nampa peparinging Gusti sing maha nasa. Mula akeh ulah agama sing ngandhakake, nek kowe dong kepenak syukura. Ning nek kowe dong ora kepenak, matur nuwun dene tasih dipun paringi berkah ngrekaos. Kuwi angel. Inggih. Angel kuwi ora ana sing do iso nglakoni. Racak-racake menungso kuwi mulya sithik wae ndase atos. Iki racak-racake. Lho iki apa anane lho aku omong apa anane? Mulya sithik duwe dhuwit sithik, wah apa-apa arep dituku. Apa-apa arep digenteni. Mongko ngucap syukur wae ora tau. Kuwi biasane ngono kuwi. Ning nek ngrekoso sithik, walah le sujud man. Ya Allah. Nganti mbrebes mili. Ning nek kepenak lali kuwi watake menungso. Inggih. Kula pitung-pitung leres. Lah iya, mulane aku omong apa anane. Dadi nek kowe diparingi umur dawa kuwi matur nuwun. Matur nuwun karo sing gawe jagat. Tegese kowe isih dipercaya urip ana ing alam padhang. Ngono. Matur nuwun, aja pisan-pisan kowe terus ngarah, aduh aku wis kesuwen urip matiku sok kapan lho. Terus sing tak takoni aku. Aku mau mula ngandhake nek iki nek ora ngati-ati iso njlomprongke aku. Terus sing tak takoni aku ora mulat karo kahanan. Ora tak petung, ora tak gelar, ora tak gulung. Dumene ngarepe cantrik pirang-pirang aku terus kumawasa kaya wong ngerti kaya wong pono. Mumpung didelokke cantrik pirang-pirang. Man, matimu dina iki, wanci iki kanthi cara ngene. Terus aku tak takon. Terus aku iki anggape ponakane sing gawe urip apa piye? Kok aku iki prunane sing gawe urip apa piye kok ngerti matimu iki? Wong mati uripe manungsa iku gumantung karo sing gawe jagat. Ngono. Mati uripe manungsa iku karo gumantung sing gawe urip. Manungsa mati iku ora iso dijangka kapan. Ana sing tenguk-tenguk langsung teksek ya ana. Oke kuwi. Ana sing lagi mangan keselak. Ming keselak sak upa lho. Ning nek Gusti ngeparengake dadi dalan matine kuwi ya oke. Ana sing lagi ngitung duit terus mati ya ana. Ana kuwi ora kok keselak matane. Ya matane perlu duit pirang-pirang terus gleleng to. Kuwi ana. Pirang-pirang ngono lho. Ana sing lagi momong anake, ana sing lagi nyirami tetandurane, ana sing lagi ning sawah, ana sing lagi nabuh ya ana.
ning tak jaluk aja. Inggih. Inggih mekaten. Ning kabeh iki pasrah karo sing gawe jagat, ngono lho. Wong ki nek wedi utawa wong ki nek pikirane tekan nggon pati, uripe ora tentrem. Wis to, manut wae. Manut jangkone sing gawe urip. Umurmu ming tekan semene. Sabdawala, arepa kowe dadi wong pinter ning umurmu ming tekan semene. Monggo Gusti. Menika kersa panjenengan kula namung sumarah. Ngono. Inggih. Dados penemban boten mangertos bincang menopo telasipun umur kula menika boten mangertos ora. Jujur wae ora. Nanging menawi tondo-tondo panjenengan saged ngendikaken menapa mboten. Aku iki pendhita e. Dudu pegawe BMKG. Nek pegawe BMKG iki iso ngrani, oh sesuk iki bakal ana lindu. Sesuk iki bakal ana ngene di tengah kuwi mboh tenan mboh ora ning iso ngrancang. Lah aku iki ming pendhita. Tur gaweanku pendhita gundung ki ora kok mejang ilmu akeh-akeh. Ngelmu ku ya mung ilmu cethek. Niatku urip ana ing alam padang kuwi tetulung topo ngrame, paring sandang wong kawudan, paring payung wong kudanan, menehi pangan wong kaluwen. Monggo aku tanpa pamrih. Lho deloken ya lho, kawula sing do antri semono akeh, do njaluk tamba karo aku, do njaluk apa-apa karo aku, ning aku ra njaluk sulih apa-apa. Niatku pancen nulungi marang sak pepadaning urip. Gaweanku mung ngono kuwi. Inggih. Ini menawi dipun tandhakaken menapa tasih dangu menapa sampun caket. Kowe meksa kowe iki. Aku semoh wangsulan ning kowe meksa. Sesuwe tasih dangu, suwe banget. Waduh, ora waduh. Lakoni kanthi seneng. Lho. Ngono lho. Dilakoni kanthi seneng. Nek kowe ora gelem lakoni uripku kanthi seneng, tegese kowe ora percaya karo Gusti sing maringi urip karo kowe. Dosa gedhe kowe. Aku sekondo tau bunga susah bejo ciloko suge miskin lakoni kanthi seneng ora usah dadak ngresula Gusti kuwi adil man. Inggih kowe dadi wong melarat upamane diparingi rejeki sarwa sithik ning apa-apa kecukupan mergo kowe syukur ngersani Gusti lho kebutuhanmu ora akeh kebutuhanmu ya dipaske karo Gusti le paring rejeki karo kowe wis kuwi titenono arep akeh bandane oke bayare oke duite ning pengeluaran juga akeh kuwi wis pasti ngono kuwi dadi mesti padha karo sing ora duwe duit ning ming sithik pemetune iso awet duite duwe duit oke ning akeh pemetune iso boros ta wong didhet akeh iki godane oke kok ngragati kono ngragati kene ayo. Oke. Karyawane akeh. Ngono. Mengkaten nggih. Ha iya dadi yo. Mulane perkara iki aja nganti tok gawe bingung. Wis to pasrah wae. Are tekan kapan sok nggon murid disyukuri. Kowe tangi lek saka turu esuk iso melek iso weruh kanan pertapan kendali sada ngucap wae. Alhamdulillah Gusti tasih dipun paringi gesang. Ngono. Ya ra. Inggih, matur sembah nuwun penemban. Cumeplong raos sing manah kula. Nanging menawi kepareng kula badhe nyuwun mriksa. Apa meneh? Panjenengan teparing dawuh gesang kula tasih dangu. Menika benjang jaman menapa? Wala kuwi angel. Kuwi ya dilomprongke kuwi. Nek aku omong kowe esuk tekan jaman iki man. Kuwi aku ya diarani nek wah, Sabdawala iki kaya ngerti-ngerti ya. Sabdawala iki kaya dong-dongo. Aku wedi ning sing penting isih suwe. Setunggal warsa, kalih warsa. Wah. Rung apa-apa. 100 taun meneh luwe. Waduh. Waduh. Ya wis diterima-terimake Pak D, esuk kowe gari untu tok. Anak umur semene kok tekan 100 tahun meneh. Lho tenan kok. Tenan. Ning Gusti iki adil. Lho. Keagungan keagenganing sing gawe urip, nadyan anoman ki anu umure wis abad-abad ditambahi sak abad meneh. Deloken. Awake anoman isih kaya ngono kuwi. Isih panggah sehat, isih panggah rasa, isih panggah sembodo. Kuwi adiling sing kuwasa. Inggih, mugi-mugi ngaten penemban. Ora mugi-mugi
mugi-mudi. Inggih, inggih. Penemban ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Sampun marem cemeplung raos sing manah kula. Apa meneh sing arep takokke? Aku manut. Nek aku iso tak jawab, nek ora iso ora tak wangsuli. Sampun cekap menika sampun marem. Yakin? Inggih, saestu. Monggo kowe tekan kendali soto, kowe engko terus grenengan, ana sing gurung tak aturke terus suatu saat kowe sowan meneh ganggu lehku ngaso mboten. Menika cekap menika kemawon. Raden Antasena arep takon apa? Aku tak takon ning Simbah. Tak jaluk maringi wangsulan yo, Mbah. Aku kira anak Pandhawa. Pandhawa sesuk bakal nglakoni perang gedhe sinebut Bratayuda Jaya Binangun. Mbah, aku tak takon karo sampeyan, niatku dadi anak Pandhawa iki pengin mbilani para Pandhawa. Tak gadang-gadang nang jering perang gedhe Bratayuda kuwi sesuk Antasena iso dadi senopati mangrurah para Kurawa, yen perlu aku iso mateni Kurawa. Iki nggonku ngaturake dharma baktiku kalawan para Pandhawa, mergo Pandhawa kuwi wong tuaku. Aku ngrumangsani ora iso ndodhok, aku ngrumangsani ora iso tata krama, aku ngrumangsani ora iso basa. Mongko sing jeneng swargane wong tuwa kuwi dumunung ana tingkah lakune anak. Nek anak sarwa tata krama, unggah-ungguh jangkep, basane ya apik, iso njunjung kalawan derajate wong tuwa. Ning nadyan to anak sugih blegedhu iso munjung ingkung gajah saben dina marang wong tuwa, nek kelakuane merusal bedugal kuwi dadi jalaran neraka tumraping wong tuwa. Ning Gandheng Antasena kuwi ora iso munjung apa-apa. Niatku ya mung munjung besok. Mangsa kala aku iso nglabuhi marang para Pandhawa. Iso ora Mbah kira-kira nek miturut paningali Simbah Sabdawala panjangkaku iki kelakon ora? Tak jawab jujur ya Raden. Ya Mbah, ora. Lho. Ora iso, ora iso. Mergo jantrane urip Raden Antasena iki ora kaya ngono. Raden Antasena iki ora tau pisah karo Raden Wisanggeni. Monggo Raden Wisanggeni karo Raden Antasena kuwi anak Pandhawa sing pancen nuwun sewu ndugal kewarisan ora ngerti tata krama. Ning tanko capo sampeyan karo Raden Wisanggeni kuwi disebut wiji sejati. Wiji sejati. Heeh. Wiji sejati. Ya kuwi tukulan pepethinganing putra Pandhawa. Turasing Dewa sing siji Raden Wisanggeni, sing siji Raden Antasena. Tak critani. Nah iki ora perkara mati urip. Ning iki perkara jangka. Nek jangka aku wani ngaturake. Ya Mbah, piye Mbah? Aku sesuk kudu piye? Sampeyan ora piye-piye. Ming sampeyan sesuk kuwi bakale entuk kewajiban. Ora kok melu perang Bratayuda ora. Ning jagat iki ana dewaning Angkara Murka ingkang tasanggiri godha marang atine menungsa supaya tumindak ala. Ya kuwi balane Betari Durga sinebut Baju Barat. Ojo Baju Tengah lho, Baju Barat. Oh, Mbah. Ha. Monggo ora ana sing iso ngasorake kridhaning Betari Durga lan sak wadya balane, kuwi sesuk bakal ana satriya ingkang pinatah ngirnakake Betari Durga Bathara Kala sak wadya balane. Dene satriya mau sapa? Aku ora arep ngandhakake petungen dhewe nganggo nalarmu Raden Antasena. Oh, ngono. Lah sebab apa kakuk ora meru Bratayuda? Lah nek sampeyan melu Bratayuda, Bratayuda ki ora kelakon pirang-pirang dina. 20 menit Kurawa mati kabeh mungsuh sampeyan. Mergo sampeyan ki pancen didaya tenan, saya sik len ngang apa jenenge ki mangkat wong loro karo adhimu Wisanggeni. Wah. Kurawa ora nganti telung medheping netra blasah kaya babatan pancing, ngestina bari marang panguasaning Pandhawa. Ning kodrating jagat ora kelakon. Mongko dewa wis ngudratke sesuk ana Bratayuda semene dina. Mongko dewa ki jangka kudu kelakon. Nek sampeyan melu perang Bratayuda tekesi jangkane dewa bubar sing do wirang dewa-dewa. Oh ngono ya Mbah. Sing nomor loro sing arep tak takokke
janjane arep isin aku arep takon ning gandeng simbah ki wong ngerti. Aku tak takon ya, Mbak. Takon apa? Aku ki tau dibedheki karo kawula ngrandu gumbala seprene ora iso jawab. Bedheki apa? Apa bedane soto karo siti, Mbak? Gaharu. Kuwi satriya ning Sembrono ora dinontosino iki. Takon ki bab ngelmu. Kuwi ra ming bahane pelawak. Apa bedane soto karo siti? Apa tak anggap aku ora ngerti? Ngerti aku. Hak jawabe rasa, Mbak. Rasa. Engko ndak sampean malah kedalaru-dalaru tekan ngendi-endi ora prayoga. Lah iya takon ki sing apik, ngono lho. Takon ki wong urip ki apike piye? Wong urip kudu kepiye? Wong urip ki janjane piye to mbah nek miturut kowe? Wong urip ki mung telung perangan kok, Den. Ana dinontosino, telung perangan piye? Lahir netepi kewajiban, mati. Wis cukup. Ora sawerna-werna. Lahir nek wis dilairake ana ing alam padang, kuwi awak dhewe kaya sing tak kandhak karo anoman mau manut marang pesen ing kodrat. Kodrate dadi apa? Kodrate kudu kepiye? Kodrate pangkate apa? Kodrate sugih apa melarat? Dilakoni kanthi ikhlas. Netepi kewajiban manut karo kodrate nalika wis dewasa. Nek dadi lurah sing apik, nek dadi dukuh sing apik, nek dadi Noro projo, dadi noro projo sing apik nganti rampung kewajibane tegese nganti rampung lan tepi kewajiban menangka dadi lurah, dukuh lan sak piturute. Engko nek wis kuwi terus ngenteni mati. Jane wong ngenteni mati ki meng antri. Apa to sababe nek ning donyane awake dhewe ning dunia pewayangan? Waduh. Ora apa-apa ngene iki bebas kok. Sing jeneng wayang ki tontonan tuntunan tatanan, mula tuntunan ki disampar sandung, aja terlalu saklek le mejang ndak malah ora masuk karo Gojek. Iya, Mbah. Heeh. Mula tak kandhake ning jenenge, apa to sababe nek wong ratu nek wis rampung kok terus disebut mendita? Ana kae jane oncek ana piye apa ya? Kuwi jane padha uripe karo wong ning alam padang. Wong nek wis rampung dadi nuwun sewu, rampung dadi lurah, wis ora ndek pangkat apa-apa, mendita. Ngepeno barang sing nyoto, sing ora nyoto aja dilakoni. Nebus dosa, manembah, salat, nek nasrani yo ning gereja. Golek sangu supaya uripe sesuk ning alam boko iki kepenak. Kuwi jenenge mendita. Anteng, tajem, tapa, brata, prihatin. Kuwi sipate pendita. Dilakoni, ora bareng wis pensiun kok malah cenanangan. Kuwi malah ora apik. Oh, dadi tegese nek ratu wis rampung dadi ratu kae tembunge ingsun arsa mendita. Ngono kae janjane ora kok kudu dadi pendita. Ora kok kudu nganggo serban kethu terus dadi pendita. Ora, tenan kok banget penditane. Menep rasane kaya pendita. Mongko wis tuwa. Ya, teman. Inggih, menika leres. Kuwi Sunda anu Raden Antasena nek wis rampung kewajibane dadi satriya, wis tuwa mendita. Lho, ngrandu gumbala diganti pertapan ngrandu gumbala. Sampeyan mendita ya wis menep rasane, sabar, ikhlas, ora gampang nesu. Tanduk aris ulat manis ing cipta demen tetulung adoh penggawe cidra ngalah tan anggunggung diri gawe senenging liyan. Kuwi watake pendita, kuwi kudu dilakoni. Nek kuwi iso dilakoni, wah sesuk bakal nemokake pati sing endah, pati sing sampurna. Mati sing kepenak padang dalane mergo sangune wis komplit. Ora nyono kok malah rasaku kaya kena ya, Mbak. Kenapa? Kenapa? Kena ngendikane simbah ki mau kok njur aku malah iso ngrasake ngendikane simbah sing sak tenane. Lah iya mulo apa-apa ki nek disampaikan dengan santai itu akan menjadi sebuah eksperimen yang akan mengena di tempatnya itu. Ngono ya, Mbak. Oh, dadi ora usah nganggo saklek-saklek. Ayo mejang nek nganggo tembung sing rekoso malah penontone apa kae tembung apa ora kecekene. Santai ngene iki ora apa-apa. Simbah ki pendhita kok bahasane dicampur-campur. Lho, cantrikku ki ana sing saka Betawi.
ana sing saka Lumpang, Lampung. Heeh, Lampung. Ana sing saka ngendi-ngendi, dadi aku kudu iso basa pirang-pirang. Nek ana sing takon karo aku nganggo basa Melayu, aku nek ora mlaku ora ketututan. Omongane kok malah kaya ngono. Nah, iki ngene. Gandeng ku sawetara nggone padha jagongan Raden Antasena karo Anoman. Kowe tak omongi ning rasane dadak ngarani aku iki wong sing seneng bedhek. Iki dilongkas ana daya. Lho, menapa iki? Lho apa iya, Pak? Eh, tenan. Daya iki mau jane niate mrene arep suwita, arep dadi cantrik. Ning ketoke daya iki wong getapan. Wong getapan, wong gampang nesu. Mengko nek weruh papanku sing sarwa kaya ngene iki, terus weruh wujudanku sing kaya ngene iki, mesti dhek ora percaya nek aku pendhita ampuh. Wis to deloken. Sinten kinten-kinten? Sopo Mbah kira-kira? Kowe ora usah melu ngerti, kowe tengok ning mburi kana. Raden Antasena ning mburi kana. Kae kolahku wis wiwit kosong. Iya. Cantrik ku wajibane ngabekti karo pendhita. Aku ngabekti, Mbah. Timbani? Yo, ngestake dawuh. Kebak, kudu kebak. Nek luber kayaknya gue rember. Yo, ngestake dawuh. Lah menawi kula kaparingan pakaryan menapa, Man? Kayu-kayu kae ya wis arep entek. Ora munyuk to. Inggih. Menek wit kayu sing garing-garing dipoteli, dipikul go munggah ning pertapan. Oh inggih, ngestaken dawuh. Kono do menyang. Sigra-sigra yen permana kanca. Sigra ngraken awang sesongko. Katriku mulung mangrempak ing wadya. Ong kurto kuro reka kiri kiri ronang guno magawio gelari rawang wang ong ong mandi ucapi sang Begawan Sabdawala nalika semanten geger kang samya muninga lamun ana nalindring kang wantun miyak kang samya sumewa sangganing para cantrik mangyu dejanggan tanah sanes kejawi namung nalindra mandura prabu baladewa ingkang wantun minggah madaning pecrabakan pertapaning kembang sore dadosaken kagiat kang samya bulat. Sri Baladewa Narpati Dwinares Dwinareswara Kresna Kalangkung tresnanira marang Dyabanon marang Dyabanon Cinawi Adal Prakuto, wonten dawuh. Kowe iki mau saka Negara Mandura jare kondhayan ana pendhita ampuh. Kowe mau matur karo Prabu Baladewa, Ratu Gustimu aku, yen ana pendhita ingkang wicaksana. Lan akeh panggenipun para cantrik mangyu jejanggan ingkang padha srita marang ngersaning pendhita mau. Lah iki kok marang aku tok depe nang kene iki lho, woi. Lho mangke rumiyin sampun duka. Lah nggih menika brahmananipun menika. Gusti Pramono piye? Iketewe luwuk kaya ngono. Iki ora pangling iki. Wah, dalah, aku tau tate nyewa surjan iki. Surjan lurik iki mesti colongan iki. Kok ngene kok pendhita iki ampuhe ngono apa? Mangke rumen to menawa dipun suni periksa langkung mriyen. Sampun ngantos ngina dhateng Pramono menika kala wau. Kiri lusi jal motan kena kinoro. Ah, Prakoto aku ora percaya. Aku ora percaya niki menungsa wujude kaya ngene kok Bramana. Aku ora sudi kon suwita karo pendhita iki. Ayo bali. Ayo bali Prakoto. Ngandel ora.
wong iki nek seneng ngino karo sak pepadane ya ngono kae dumeh iket kuluwuk. Pancen tak akoni iki kecilian. Iki ya Surjan leku njukuk memeane sapa mbuh. Ning iki dadi tak tresnani. Lah kok dadi malah aku duneke wong loro saudon telu saurupan pendhita rupane kaya ngene kok mandi iki wuk. Muga-muga mandi usape Sabdawala Prabu Baladewa. Kaya Joko Ngas, kaya Jong Gembelo. Sampeyan aja rumangsa dadi nalindra terus ngidak-idak derajate pendhita kaya aku. Tak suwunke ngersani sing gawe jagat muga-muga mandi ucape Sabdawala. Bingung ra tekan ngomah kowe. Loh, iki piye iki? Prakoto, Prakoto, wonten dawuh. Lah sampean niku wis kesel diceluk-celuk. Iki piye Prakoto? Aku tadi aku ora iso metu saka pertapan iki piye? Melayu rono tak kira papan utawa dalan sing bali marang negara Mandura. Lah kok ngerti-ngerti jedul pesrabakan melayu rono kok jedul kene? Ketemu wong iki kok bola-bali, bola-bali. Lah niku. Nuwun sewu panjenengan mesti pun diwalik peningale. Mboten ngertos margi kundur. Wah, setan parupane jajalanat. Iblis anat. Lah ing atase wujane kaya ngene kok iso malik paningale Baladewa kok aku nganti ora ngerti dalan bali marang negara Mandura. Nuwun sewu to, Den. Mbok sareh. Sareh piye? Panjenengan menika teng omahe wong kok bungok-bungok kaya kernet. Nganggo sopan to. Niki niku elek-elek kula niku sing di omah. Ngoten. Aku sampean bengak-bengok. Hoi sapa kowe? Pandhita Kembang Sore Begawan Sabdawala. Sabdawala. Nggih. Sampean sinten Prabu Baladewa? Ngandel ora. Ngerti kali sampean. Ngerti karo aku kalau bolak-balik kowe matur sinuwun Prabu Mandura, sinuwun Baladewa, dheweke wis ngrungokke karo omonganmu, dheweke wis ngerti karo aku, wis ora jeneng mokal. Lah sok kon bedhek sapa? Bojomu apa? Irawati. Dewi Irawati saka negara Mandaraka. Sampeyan niku ratu sing ora wani rabi akeh. Kalah kalih slamet tangga kula nika. Papat, ayo. Sampeyan niku ratu dukdeng sama ladeng kok. Kalah karo Pak Slamet. Ora caturan karo kowe. Lho ora caturan wong ning omahku ora caturan piye? Kowe cetong gawe malik maningale Baladewa. Yo. Kowe malik maningale Baladewa. Kowe ngira karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngias karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Oh iya. Saiki ngene. Aku iso bali marang negara Mandura. Yen aku iso mateni Begawan Sabdawala. Lho iki perkarane apa? Orang ana masalah apa-apa kok mateni karo Sabdawala kula niku salah napa luput napa karo sampean. Eh, rasa kok kan gunung tanpa kuna. Ora minggat kowe cocok nenggolo jeblok dadamu. Oh, sampean ora iso mlaku. Sampean ora iso mlaku, sampean ora iso tekan dindi ngejejer kaya patung ning kono. Mandi ucaping Sabdawala. Prakoto. Prakoto. Wonten dawuh. Iki aku napa iki? Iki aku napa aku ora iso obah awake. Tanganku ora iso diobahke abote ra jamak-jamak. Oh, setruk. Setruk dasmu kuwi. Malah mujek karo bendarane. Ha pripun? Peredaran darah berhenti. Un ciloko niku nang wonten niku. Piye kowe disebdakke apa piye? Mboten, mboten. Mboten perembahan, mboten. Prakoto mati aku. Prakoto iki sing ngobah mung iso mung cangkemku tok. Mataku ora iso kedhep. Iki mbrebes kabeh lohku. Wah, pripun? Menjane niku senengane ngeyel. Pun kula kandhani ampun sembrono karo pendhita.
kembang sore sampean disebdake niki wau mandi. Aduh mati aku lha kula. Wonten dawuh. Awakku piye iki? Mboten ngerti nggih lunur normal mawon. Lah kok ora iso dobake babar blas? Ah, pripun lho ya ora ngerti. Prakoto wonten dawuh. Ora wae yo. Lah 200 kaya ngoten kok. Lho ora. Prakoto tak ajar kowe. Tak ajar kowe. Wah, ayo. Meso kalah nggon aku. Edan. Siji, loro. Kok dikilani? Piye? Pak Goto mati aku. Mboten saniki ngeten mawon, sampean mboten sah nesu. Mboten sah bengok-bengok. Ning nyuwun ngapura karo Begawan Sabdawala. Ora sudi. Nek ora sudi sampean kaku ngenten iki terus. Napa sampean kundur teng Mandura kula junjung? Lah mboten wangun to. Mengke selak sumebar dumugi dipun di papan Prabu Baladewa setruk. Lah cilaka to. Aku ki ora apa-apa. Lah ki nyatane ra iso obang ora apa-apa piye? Aiki ana Ratu Mandura kok. Kena setruk ya iki. Pragoto kok nek aku iso obat tak tapuki cangkemmu. Mujak-mujak ibu ratu gustine, mboten mujak-mujak kene nyatane. Lah aku kudu piye? Nyuwun ngapura. Jaluk ngapura karo sapa? Begawan Sabdawala. Ora sudi. Arep kok aku kabeh ngene iki ora arep sudi jaluk ngapura. Wis nengke wae Pragoto. Wis ben yo ditinggal wae. Tinggal lunga wae rasane dadak ditambani. Ora wedi. Ora wedi piye to? Pertapanku iki demite akeh banget. Ono sing demit wedok wudo. Wah medene. Ono sampe nganti diparani terus diganggu. Waduh. Mbok aku wae. Oh, priye? Pripun? Aduh, mati aku. Mati aku Pragoto piye? Pun sampean niku mangendika. Penembahan kula nyuwun pangapura. Aku kon muni ngono. Nggih, mengke tak diwaluyake ditambani. Nek mboten ngono sampean mboten ajeng ditambani mbok yakin. Penembahan? Ha, ngoten. Alus. Penembahan? Aku njaluk ngapura. Apa ana umume wong njaluk ngapura kok ngoko? Basa. Basa. Ayo basa. Waduk kowe. Ha basa niku penembahan kula nyuwun pangapura. Nyatane ya digdaya tenan kok. Pun nggih pun ngendika. Aku ora sudi kon basa. Eh pun to mboten sangae. Niki sampean manut kali kula mawon. Nek mboten manut kali kula, malah cilaka sampean. Pun nggih manut kali kula. Yo. Penembahan. Apa Prabu Baladewa? Kula nyuwun pangapunten penembahan. Jaluk ngapura. Iye. Statusmu apa neng kene? Murid. Murid. Kaku terus lho, tenan. Kaku niku nek ana sing nggo nglemeske ora apa-apa. Nek kaku terus ayo apa. Kaya nggawa genter. Waduh. Wah, mboten sahwane tenan wonten mawon. Menemban, kula nyuwun pangapunten. Status si Prabu Baladewa ning pertapan Kembang Sore, kula siswanipun penemban. Kula muridipun penemban. Lahir batin, lahir batos. Nek tak tambani sampean ora mblenjani, mboten badhe mblenjani. Nek ora mblenjani tak suwunke ngersaning Gusti Prabu Baladewa pulia kaya wingi uni. Wah, setan manusane jajalanan. Wah, dapure kaya ngene kok. Pintre ra jamak-jamak iso gawe awakku kaku. Iso
nambani karo aku wae dan Pragoto mulut orme ras kobol duser to. Ora wangun babar blas. Waduh ciloko iki. Weh nyun ngapunten lho penemban mataipun kados mekaten Prabu Baladewa. Apa? Lho, kok wis apa? Lho. Lah aku kon piye? Sampeyan mau sumpah apa? Dadi siswane Sabdawala. Yo, aku dadi siswamu ora apa-apa. Jaluk ngapura karo aku wis tak tambani. Yo, mergo sampeyan wis tau janji, wis ngucap janji bakal dadi siswaku. Yo. Kok saiki ngoko ngono terus piye? Ora ndek tata krama. Lho, aku ki ratu. Arep ora ratu aku ki pendhita, sampeyan dadi muridku. Ora kena murid karo guru kok. Sak penake dhewe. Wah, ya dibedakke, ya dibedakke. Aja dipadha, ora iso kudu padha karo kancane ndak marahi kemeren. Ora apik. Wis, ora gelem basa. Ora gelem basa. Basa-basa. Kula turu basa niku lho sing tratapan kok malah kula niku pripun. Ora gelem basa, tak sebdake lempoke. Basa-basa. Inggih, inggih, inggih. Wah edan. Wah mak tratap aku. Sawise basa apa pantes. Murid kok ngadeg kaya karo kancane malang kerik. Ayo ora malang kerik, sing tata krama. Niki ora utah malang kerik. Sampeyan niku nek ngonten iku lho niku sing tratapan niku andhari ngayale ra jamak-jamak ora. Terus apa pantes? Nek guru karo murid kok ngejejer padha-padha adu arep kaya wong perang. Lungguh ngisor. Wah, Pragoto iki kok iki kok dadi kaya ngene kanane piye? Pun lenggah ngandhap mawon. Nawi to. Lenggah ngandhap mawon. Lenggah ngandhap mawon. Pragoto iki menungso ra kataran ratu Gusti dicandhak dibopong dibrukke. Sampe nek ngeyel kula malah ngrekoso. Ngapuran cang. Wah, kok sarate akeh men. Lah ngonten malah. Sampeyan niku nek sowan teng mriki niku nemengke nek entuk ngelmu-ngelmu sing migunani malah becik, kedadiane malah apik ngoten. Inggih, penemban. Wis tenan. Inggih, saestu tak tampa oleh musuwita. Ning saiki ora wancine aku medar ngelmu, ora wancine aku mejang kelawan siswa-siswaku. Mergo tontonan kawula semono akeh-akeh padha ngenteni titiwan cita timbali padha pengin njaluk tamba karo begawan Sabdawala. Iki Prabu Baladewa mlebu pertapan sik ngenteni sak rampunging kewajibanku. Oh nggih, iki wis tak dawuh. Kula dos pundi Pramban? Kowe ya mlebu pertapan sik Pragoto. Oh nggih, monggo sinuwun kula dherekaken kula ladosi wonten salebeting pertapan. Nggih niku asale mboten saking ngriki kok. Lah saka ngendi? Kula piyambak mboten mangertos. Pendak-pendak HP-ne niku mungel sing ngebel niku tulisane Wasita ngoten. Oh. Ning bareng kula angkat niku suarane wedok. Wo, lah kuwi sing ngapusi bojomu, kuwi mesti wong wedok dijenengi lanang. Men ora konangan karo kowe. Kula nyuwun syarat. Heeh. Mm-hmm. Supaya bojo kula niku betah teng omah. Ngene ya. No. Nggih. Kowe ra wis umur 75 to? Nggih. Bojomu umur 35. Kuwi jane ora ana syarate. Gematen ana. Ngoten. Heeh. Terus kowe dadi wong wedok ya aja nglomprot kaya ngono kuwi. Dume wis umur 75 terus nglomprot, ora iso. Diusahake kowe iki tampil beda. Men bojomu kuwi betah ning omah. Kowe seolah-olah ora? Mboten. Lah kuwi. Monggo bojo kuwi senengane diolah-olahke dimasaki karo bojo kuwi saking marem-mareme, ngono ya. Nggih. Soto gaweke wedang. Mboten. Bojo kuwi kok gaweke wedang, sing jeneng wong wedok ngladeni bojo kuwi suwarga nggone. Sing jeneng wong wedok ngambung tangane bojo nek bojone arep lunga kuwi, wo kuwi padha karo anu apa jenenge iki musnahke dosa sing akeh. Nggih. Gemateni. Linakoni sing apik-apik. Kuwi nek nakoni bojomu karo nesu. Ali kula gebyur banyu. Ayo kuwi sing marahi bojomu minggat. Dadi aja tok salahke bojomu kuwi barang ya salah ya nuk margino. Nggih. Kula kedah kados pundi dandanono? Dandanono.
alon-alon digemateni dimasake kula riyen pegawe rumah makan lah kuwi iso tok nggugodo nek pancen masakmu enak wong lanang diulah-ulahke nang omah mangan diladeni dahar mas monggo piringe niki sendoke ngunjuke napa digaweke wong lanang nang omahe kaya swarga ning nek wong lanang ora tau tok ulah-ulahku ora tau gaweke wedang wah lah ya wis kuwi aja salahe nyalake wong lanang dandani rumah tanggane. Nggih. Pengenane montore bensine kula cemplungi uyah. Ben ngopo? Lah diken kali tangga teparo kula men sekere bodol. Ya salah kowe kuwi jenengane. Ora kena kaya ngono kuwi, ya. Sing apik, sing sabar, sing ikhlas. Nggih. Kono njukuk lemah ngarepan kono. Oh nggih. Ngestaken dawa niki sebarke ning ngarep omah. Nggih, ngestaken dawa. Nek seminggu bojomu ora betah ning omah, disawurke raine bojomu. Sampeyane ngrai tombok kok malah ngrekoso ora. Kuwi ora ana tambane, kuwi mung usahamu dhewe. Wis kana bali. Matur sembah nuwun. Niki penembahan anu bapak anu sekedhik menika kagem ses. Aku ora tau nampa kaya ngono. Ngono. Kuwi filter apa kretek? Menika filter. Ah nek filter aku doyan. Benjang menawi betah napa-napa kula mriki malih. Ya wis ngono. Ngati-ati. Nggih. Wah, lho mlakune tetek digalegolke. Jane bodi kula sae nggih penembahan. Apik, apik. Penjenengan remen to ora? Seneng apa? Kula nuwun. Masuk. Nuwun sewu menemban. Sapa iki? Dipun tepangaken. Sabar, sabar. Kula saking ngano pundi niku Sido Harum. Oh. Jenengmu sapa? Kula pun Kartorejo. Oh, Kartorejo. Nggih. Wah watukmu iki lho. Mila kula mriki menika janjanipun ajeng nyuwun tamba. Tamba watuk. Ayo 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 ayo. Nggih. Wis pirang sasi le watuk? Mun 3 tahun. Ora tok tambake. Pun sowan Pak Dokter nggih mboten mantun. Pundi-pundi alternatif. Nggih pun kula puruki mboten mantun. Pijet pembuluh darah. Mboten mantun, pun kula umbeni obat kuat nggih mboten mantun. Lah wong watuk hubungane obat kuat. Kajeng enek pas perlu niku mboten watuk. Mergi nek kula nggih watuk niku terus kendho piyambak. Ngomong duwe wis jeruk ora? Kadang kene tangga. Ya ora apa-apa. Lalu nggih. Terus aku yo mung karo kecap ngangge sambel. Lho. Ora nggo sambel kaya mangan soto ora. Kuwi tamba e. Nggih, nggih. Kuwi sak sendoke dikecerke, dikecerke ning sendok jeruk-jeruk purut kae ning tok godhog sike, godhog sila. Tegese diobong jeruke. Oh, terus kae kecap nggo legi-legi terus diombe. Ngonek ramari bali mrene. Oh, nggih, nggih. Aku duwe obat
sing bunder-bunder cilik-cilik engko panganan. Nggih. Nak mengke intril. Udu. Iki obat tenan saka Cina. Matur sembah nuwun tanpa pamit. Nyuwun pamit penemban. Ya sing ati-ati. Nino sekedhe asal leh kula duduk sumur rasa iki rezekimu aku nulungi kowe tanpa pamrih wis to tak dongake mari rasa kaya apa-apa mboten niki tandha terima kasih kula ora usah ya tak tampa ning weneno anak-anakmu anakmu pira 16 bojo papat ya sak omah mboten nanten wong sing kaya kula iso manunggalake pawestri 3 wonten setunggal griya niki ra wong ampuh. Iya. Lelenge ra jamak to. Sampun sing ati-ati. Alon-alon. Men kaya emas. Mula iki wong sugih. Pun sewu penemban. Kula menika. Kula menika tiyang bagus-bagus e sak. Laladan Sidomaya. Sidomaya ngendi? Sidomaya panggenan kula menika mboten Sidomaya mriki. Oh iya, Sidomaya menika kathah sanget. Kula menika saking perbatasan antawisipun Jawi Tengah lan Jawi Barat. Ngantos kula ngertos papan mriki menika mergi umbyake kathah wonten pendhita ingkang ampuh. Jaluk to mbapa. Menemban. Ya pangapunten. Sampun ngantos seru-seru kula isi. Kula menika nek pipis panas. Nek ngopo? Apa digodhog po? Mboten, mboten. Ampun sembrono menpan. Sak sampunipun kula malam jemah kliwon menika sowan wonten Parangkusumo. Sak wangsulipun saking mriku menika nuwun sewu. Menika kagem pipis menika pedih. Kowe iki aku gah nambani wong kaya ngono. Aku wegah nambani wong kaya wong nakal. Wong sing angkara murka. Kowe pamite rono ngopo? Sesire. Sesire po. Dikom banyu sire. Sesire menemban. Ora sang ngapusi ayo. Kowe ora mesake karo bojomu, ora mesake karo anakmu. Pokoke ngono kuwi apik, heeh. Kurang apa bojomu laden karo kowe? Kurang apa? Nek nganti kowe kena penyakit kaya ngono kuwi, kowe ora krasa terus nuwun sewu, tak nggo berhubungan karo bojomu, bojomu mulu kena, kowe dosamu tumpuk undung. Ora cengengesan tatapuk kowe. Aku pendhita ora tanggo golek tombok, ora nggo nambani wong kaya ngono. Ora sakno. Engko nek nganti parah bolong. Penemban kula sampun tobat. Tobat to karo sing gawe urip ora kudu tobat karo penemban Sabdawala. Wis ora bali. Kula nyuwun dipun tanggulangi kemawon sampun ngantos meremen tekan pundi-pundi. Aduh kok ya isih ana wong sing kaya ngene to ya. Sing tak golek iki apa to ya nyok nyok. Inggih. Inggih. Ana bali kana? Inggih, ngestahaken dalu. Wis bali, aku arep nambani karo kowe. Aku mau nambani perkara kaya ngono. Jenengmu sapa kowe? Kula Santosa ngono. Ketok kok wong-wongane. Anggere raine nglengos. Mesti kaya ngono kowe. Ayo bali kana. Nggih. Dados kula mboten dipun tambani. Ora, golek tamba liyane aku. Aku mau nambani wong kaya ngono. Jijik aku nambani wong kaya ngono. Nggih. Nyuwun pamit mbah. Sing ana mati kono. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Sinukmaya wina ya ing asepi. Dalidil kaya sela blekiti sela.
araning watu blekiti ratu ning semut kaya ratu ning semut ngirit wadya balani sangganing para kawula ing sami nyuwun pambiyantunipun sang Begawan Sabdawala. Dadah sakala ing mangke praptaning Begawan Durna ingkang dumrajak tanpa larapan swana patih Hadya Sengkuni. Dimate pripun? Lah kok jebul kaya ngene kanan pertapan kembang sore. Monggo kondang kumandange. Nganti jagat menika keberbeken marang kumandange pertapan kembang sore. Barang kula kalih panjenengan sampun prapta wonten pertapan kembang sore, lah kok kahanane kaya ngene iki. Oh, sarwa nguci wani, sarwa nguci wani. Penditane wae pareme ora kaya pendita sing ampuh. Nggih. Malah kula kok sujana. Sujana pripun? Nek nitik bentuk-bentuke ra kaya Petruk ta. Sampeyan iki ampun ngawur. Mosor. Mosok. Mosok Petruk kok dadi pendhita niku ora bakal mukal. Petruk niku ngelmune sepira? Kadhek dening sepira? Kekuatane sepira? Mamen mawon kula tak takon. Nggih. Eh, Brahmana. Apa panjenengan kepara nyata kowe ingkang aran Begawan Sabdawala? Mboten wonten kalih penemban kula Begawan Sabdawala. Panjenengan penemban Durna. Lho, malah wis ngerti karo aku. Sampun. Nandake nek aku ki pancen pendhita kondang monyor-monyor, pendhita kondang kalau kengrat ngebaki jagat. Kersanipun awu mriki. Ngene ya Sabdawala. Praptaku ana ing kembang sore iki sayekti wing diutus dening anak Prabu Durna supaya nyatakake yen to kembang sore kene iki ana pendhita sing ampuh jenenge Begawan Sabdawala. Amangkana pancen kepara nyata jebul kowe ing madeg Brahmana. Sabdawala. Dina samengko kersane anak Prabu Duryudana, aku kinen mboyong kowe prapta nang negara Ngastina. Nek kowe gelem ayo ndang mangkat, nek ora. Aku wis gawa para sataku ora segelas papan. Yen kowe wangkut ora gelem tak boyong marang negara Ngastina aja klakon dosa. Apa klakon? Pertapan kembang sore kene iki tak dadekke bumi angus penemban. Jaja muntaplir kratap duka yayasinipe. Netra kocak ngundar andir. Larak tenan to. Aku wis mbatin pertapan kembang sore mau ana kupu sing padha mabur ning ngarepe Begawan Sabdawala. Nandake nek kuwi ana piyayi-piyayi luhur sing bakal rawuh, sing bakal paring katentreman, sing bakal paring kabagyan. Ning bareng ilang kupu sing tak delok mabur ning ngarepe Begawan Sabdawala kok ganti laler ijo. Monggo laler ijo kuwi dadi pertanda bab sing ora apik. Lah Ndara Dasih iki penemban Durna rawuh mrene arep meksa arep Begawan Sabdawala. Nuwun sewu penemban. Ning pertapan kene aku sing duwe panguwasa. Nek sampeyan arep meksa arep Begawan Sabdawala, aku jujur wae aku ora bakal gelem tekan negara Ngastina. Loh, nek ngono kowe wangkot karo aku. Ora jeneng wangkot. Sebabe sampean ora ngerti tata krama, sebabe sampean ora ngerti unggah-ungguh. Arep mboyong karo Begawan Sabdawala kok tembungmu ora kepenak ana ing kuping. Nek tembung sampean mriku nganggo unggah-ungguh, nganggo tata krama, mesti wae aku gelem diboyong marang negara Ngastina. As, rasane dadak tata krama, rasane dadak unggah-ungguh. Ameng karo pendhita gunung karo wong desa kaya kowe kok dadak tata krama iki tata krama sing kepiye? Karo aku ki piyai luhur, aku ki her, aku ki pujangganing nata. Kowe yang pendhita gunung kaya ngono kok dadi tata kramane. Ora asan dadak anggo tata krama sing wigati kowe gelem budal apa ora? Kowe ora gelem budal, oh, aja nglakon dosa. Pertapan kene tak bumi angus legane atiku. Raden Antasena, piye, Mbah? Sesone nek ora tak dawuhi rasa sok gleleng ngono kuwi ya. Ora perkara sok gleleng aku dasare ora seneng karo Mbah Durna ya ora seneng. Tekan ngendi-endi mesti gawe masalah, tekan ngendi-endi mesti gawe perkara. Iki mau nek tak nengke wae sampean ora bakal iso mangsuli pengendikane si Mbah Durna. Mula wong kaya ngono kuwi apike dijupak, wong kaya ngene apike diajar. Ning padha karo kowe gawe geger kanan kembang sore. Jagung bakarane kok, Mbah. Loh, jagung bakarane piye? Tanggung perkarane. Tegese nek ana pengamuk ing Purwosoto kula arep gawe geger pertapan kembang sore, aku rupak Dianoman sing saguh gawe tentrem. Ora iso gawe tentrem pertapan kembang sore.
pecaten lek dadi cantrik. Nek ming kandung ning pangucap aku ora sudi ngaku murid karo Raden Antasena. Nyuwun pamit, Mbah. Yo. Man. Mandap saking pertapan kembang sore kula ingkang putra Dursasana cumadung dawuh. Paman Adhan putra pun Surtayu cumadung dawuh. Paman putra pun Kartomarma cumadung dawuh. Lah, Mbah. Ya napa, Mbah? Iki putra pun dulma ganti cumadung dawuh pun paman lan yo cekundi. Dursasana Surtayu Kartomarma dulma ganti citraksi. Kira kecantrike Sabdawala tegese ora klakon boyong marang Begawan Sabdawala kang mangkono bakal dadi dukane anak Prabu Ngastina. Wah, ladala. Pandhita gunung nangnung. Pandhita saka gunung. Piye kok meneng? Ora menawa omong mau-mau. Wah, tiwas kene bengok-bengok. Piye? Nggo wangsul. Lho. Kok bali piye? Mau ora kaya-kaya lemu matur kok saiki bali. Kudu ndok rangket. Yen kowe iso ngrangket santri ing Sabdawala, kowe iso mboyong marang Begawan Sabdawala. Ning yen ora iso, ya wis awak dhewe bali nglentung ora bakal entuk gawe Dursasana. Ola. Nek wau kula pikir santri-santri ini wong karang pradesan wong mriku mawon. Nek gandeng sampeyan paring dawuh, santrike Anoman Ali Antasena. Alon-alon, Man. Alon-alon piye? Dipetung sampun ngantos buntung tembe wingkingipun. Mergo Anoman Antasena niku wong ampuh-ampuh wong digdaya. Lah, rak tenan to, aku wis ngerti ya. Ora kaya Sumbarmu nalika ngarep bar saiki wis ngerti cantik Sabdawala Anoman karo Antasena anjur katon pucet cahyamu raimu kok anjur alum kaya ngono. Sapa sing wani? Sapa sing wani karo Antasena? Sapa sing wani karo Anoman niku satriya pengpengan kabeh. Anoman niku arep kethek niku gembong mangliawan. Tau tate dadi senopati ning Sang Marteng jagat Prabu Rama Wijaya. Neming kula musuh Anoman mulih iso mlebu ICU, Man. Rasaku kan gunem tanpa guna. Wis ta. Kowe menang, Watana aja maju mboko siji, maju bareng moro. Anoman dikeroyok, Antasena dikeroyok ora jeneng mukal yen to kabeh bakal kalah. Ora bakal kelakon ning antase wong 100 kok kalah karo wong loro. Maju bareng aja maju mboko ijen. Oh nggih, nggih. Pangatipun para putra menjang mlopo ora ketang sambung abara celok lintang mangkata dina iki. Surtayu budal mriki ngestaken dawuh. Kartomarma budal mriki ngestaken dawuh. Citraksi budal. Apa? Iki Sandawa. Nun inggih ngestaken dawuh. Nun inggih Sandawa. Ya. Durma gati budal. Nun jauh man kula izin. Lah ngopo? Kula kok kaya ajeng macuk angin nggih, Mas. Masuk angin kok ketara iki cara ngendi? Awake gleges-gleges. Ilung mampet mlipat nggo nyawang napa-napa teng klebyul, Man. Nek roh dhuwit cetha. Kuwi ora masuk angin, pancen tok niati arep mundur mangkat aja kaya bocah cilik nggih. Ayo ora ketang gliyak-gliyak le. Ora pangling Surtayu. Anoman dasar Purnyata. Dampyak-dampyak laku ning Purasata Kurawa bener ngendikane ning Begawan Sabdawala. Yen to Begawan Durna ora bakal wani delangap-delangap ucape. Kemewat kaya ngregem jimat, kaya wani dilat wesi abang ana ngersaning Sang Begawan Sabdawala. Cetha yen to nggawa Purasata Kurawa. Ayo seminggir. Pertapan kembang sore bakal tak bumi angus. Kowe iso tekan pertapan kembang sore lamun iso nyempal ku andane Anoman. Piye iso nyempal ku andane Anoman? Babu, babu. Buangge mbok sepeleke Surtayu. Ayo maju jangkah. Tak untapake marang kayuwangane Bathara Yama Dipati. Lena panginamu tak gateng sirahmu kowe Surtayu. Hei, ya.
iblis lanat tetek tuwa ora mutar-mutar. Kila ico ngalake munyuk aku. Munyuk kalah karo kilek. Kowe nek nggo golek duit nunggangi kilek. Jenenge ledek munyuk. Ayo mlene ana man. Kaya kaya bocah cilik. Mungsumu aku. Kowe tetepan musaku. Tetep kalah. Ngora tak gantung kirike. Wis malih onto Cina to? Wis. Tak kira iji Anoman iji Anoman nguawake beda iji Anoman yang diwulu aku ora kok tak cukul pak? Ora iya naning ini ki ngapa pak di? Kembang cole tak obong loh konjur awur-awuran kembang cole ini yang sing duwe yoki begawan sabdo wolo ora sak pinai dewi tak obong negar ngobong aku kembang cole aku ora terima coba be? Aku cantrik kembang cole kenapa ngobong kembang cole? Ngalah no untuk sini ujungnya lagi kowe? Hmm ya wis lah, lah sida iya biar lagi kok rasi doki biar Pak Diki Satrio lho Pak Diki Satrianing Projo, Satrianing Projo Ngestino ini nganti maju ketemu karo musuh kok rasi doki gelut ini cara aku izin ayo ngerang yuk aku kalah karo kowe lho aja kalah sih kalah aku yakin aku ngaku kalah ora isin apa kowe? Isin ngopo? Delok wong semene kok nganti ngaku kalah. Ora wirang. Lah. Ora isin. Lah. Isin dienggo melem ilang. Apa? Isin dienggo melem ilang. Anggere mlipate melem isin iki lah bakal ono. Ya sa ora-orane gelut yo. Sa hubungan ro hubungan. Aku lan dicangu. Gelut rasa sanggo nggo kekendelan. Oke. Nek ora celo-celo lho ngantem. Yo. Kali kok antem kamu bantel, pan aku antem pican modal tenan aku. Yo. Lah celu-celu. Yo. Ngerti aku Pak Demu. Yo. Yo. Udus woi. Orang gua gamelan. Lah cah do kecel kita gitu. Oh iya. Ngene iki wae wucu. Awas. Us. Nanti iki nang kene. Ora entuk nyilem. Oh iya. Lah entuk ambles bumi, lah ambles bumi aku lek ngantem. Oh iya, iya. Awas. Hop. Lho kok banter. Oh cali-cali lali e. Cali-cali kebacut. Ola nipo kowe? Akarmu nipo. Oh iya. Men ketok aku lodo menangan. Oh iya. Jandiak cilai set jegluke lemah. Iya, gajah laine. Ngopo dek? Janggutmu atos banget ya. Sikilku kalah ngantian. Mundur. Ah, yo yo ya ya.
cemono wae cemono. Ya. Lah entuk bantel-bantel lho. Ya ya. Mesak karo Pak D soalnya nek banter ndak kowe nganti loro. Heeh. Cemono wis cukup. Ya. Kebantelan kebantelan ya. Nggon cangkeme iki mau. Ya ya. Us. Wut edian. Ora lunga. Aku main kaya kowe. Ayo nek iso endo ya asem ya. Ayo sing ndang uyuh-uyuh sik ora apa-apa iki jek suwe. Ra, mati denengku, mati kowe. Aduh, suwet. Nggo gaman? Yo. Tenanan ora? Ora. Oh yo. Waduh. Cak entuke iki lho nyile bakul degane. Oh iya. Aku nggawa ora. Cak kalemu. Ya men nimbang nggawa ya. Ya. Masem iki. Linggis. Ha ya sak anane. Ulah bantel-bantel lho. Ulah. Wah, lame iki. Heeh. Sik-sik. Oh, bop. Wis kalah kok hubup. Aku cek ndek gamane. Oh iya. Cukup. Amin graji kok. Kiai Celkel. Apa? Kiai Celkel. Celkel iki. Celkel. Ngegraji gluk. Oh. Circle. Celkel. Wudus. Anjuk ana ne? Ya, cukup. Apa kuwi cetok? Ya. Anjuk ana. Lho. Apa kuwi candal? Sandal kok nggo pusaka. Iki lentok nang candalan e. Mawa cahya. Waduh. Masak kok entek-entek ke tenaga. Dir. Kok batuke kok abang. Kok ndur biru, kok ndur menjodo. Mundur le. Liyane men tumandang karya. Loh. Uruh. Untuk cino ngapusi man. Ngapusi apa? Jalani alon-alon buantul banen utuk ndas kula. Nganggo linggis. Mojo manggaken. Ya. Coltayu kalah mundur. Ngerti aku. Kalto Malmo kalah mundur. Ngerti. Dulmo ganti kalah. Mundur. Mundur. Sopo sing arep maju. Penae dhewe sampean ngeguyu kali kula. Arep maju po. Mumung suwe. Anoman kali karo Antasena. Anoman Antasena. Nenek Kartomarma Surtayu dudu-dudurma gati do mundur. Ning Citraksi aja digawe enteng. Arep maju. Kukulan terus mbela ajare tenan. Dije traksi. Oh, Antasena pancen keparo nyata. Melayu banter banget. Nggung-nggung goleki cantrike Sabdawala. Aku cantrike Sabdawala. Kok wis cantrike Sabdawala? Dasar para nyata. Mama. Mati dening aku wae. Edan. Pantemamu ora sepiro wae. Piye? Antemamu ora sepiro. Ora kelakon titi-titi jongake rat aja dutang Raden Arya Cidak. What? Hmm.
Gosek. Berhenti. Maju perang biasane kanca-kancamu iki do kalah. Mundur wae mbrangkang kok kowe joget. Wah, wong niki nek arep entuk kanugrahan ora kaya wong. Antasena tak antem. Rapopo kula diantem bar sono bres. Candak sira kula dungsake mburi, Mas. Kowe eling ora? Eling. Terus tiba teng ngarepe asu anu Anoman. Plus di diantem Anoman kula. Bres. Candak sira kula dungsake mburi. Brubut. Kula kinten nek tiba teng ngarepe Sarimi. Sabdawala. Sabdawala. Jujur boleh nanti boteng ngarepe wong wedok lemu banget. Teteng gendodo nonton tulisannya Sunyahni. Sesajae kaget wonge. Tiba blek. Langsung kulo diantemi brus nganti tenger nih kok. Bapak bareng kulo megap candak sih aku lo terus diseselin niku Mas Lup wonten. Wawaune ajeng kula lepeh. Wawaune ajeng kula lepeh. Ning kok kula serut kok seger. Terus kula entekke, Man. Sesajake nganti kentekan napas. Sisi kudune sing kewaregen, kula sing semaput kula kok malah mriko sing kemaput. Mbok menawa kempes. Mbok menawa. Seger. Gabres kuwi lho. Napa nggih? Kuning apa putih? Putih. Seger. Temen jo tenan. Ajeng ngicipi napa? Ora. Wong tuwa kok aneh-aneh. Weh, arep padha kaya ngapa niku? Tuwa kae nek disediani kaya ngono ya tetep gliyak-gliyak. Isih apa? Isih sing siji. Nek arep di nikmati ya temen dirawuh mboten apa-apa. Nun. Kowe arep maju apa ora le? Nun, kowe arep maju apa ora? Mboten ajeng majeng. Pun kajenge mboten apa-apa. Ora wet, ora isin mungsu Anoman Antasena. Wah, isin lara ya cilaka. Mbok isin pun mboten isin ra apa-apa ning ora sa maju ra sa babak bunyak awake. Pun kajengipun Kakang Dono pripun? Mangsa mikir lewate. Sabdawala kuat nampani Kiai Cunda Manik. Kula meguru karo Sabdawala. Panos maning jajaran sekertaning bawana iblis lanat. Sabdawala. Kowe iso ngobrable sangaring para sata Kurawa. Aja kirang-kirang gemuyu apa sing katon. Pusaka kadewatan Kyai Cunda Manik ora minggat jojo dadamu ora tekaning Pak Jojo. Muswar ngamuningani saking katebian nggih sang begawan Sabdawala mulat sang begawan Durna ngliga Kyai Cunda Manik arsa den tamakaken dhateng sang begawan Sabdawala
Sigro Semedi Amujo Jaya Kawijayan Begawan Durna Miwasang Yo Para Soto Kuro Katempu Nyangin Gede Dawah Wonten Negari Ngastina. Sampun prateng witing prateng witing naga sari mulat mangandhap katingal mulat mangandhap katringal wanudya yukura aking menawi mboten saking pambiyantu paduka menemban tartemtu pertapan kembang sore menika lebur tumpur tanpa dadi. Krana kula ngertos dhateng kekiyatanipun Kyai Cundha Manik. Begawan Durna sing sajake wis kelangan akal nggone bakal mboyong Begawan Sabdawala. Man, wonten timbalan. Wiwit tekaning wong Ngastina iki tak kira saka pangrasaku bakal saya akeh panggoda pangrencanane sing bakal tumanduk marang pertapan kembang sore. Nggih. Lajeng bareng paduka kados mundi Joko-joko samapta ing dadi sawijining diri aja nangking maraja saka slaslaning garuya Anoman mriki ngestaken dawuh aku tak semedi supaya gancarake sarta ngrancakake ngono bakal paring ilmu marang para santrik lho nah itu lho mangkaten kula namung sumangga dhek kersa paduka kenemban karo Raden Antasena jaganan pertapan kembang sore mriki ngestaken dawuh nyuwun pangestu kenemban sing ati-ati aku tak manembah oneng resani Gwang Mohono Sanoman diriki ngistahkan dawuh penembahan sode selikor dino obat-obat orang kaya sagedakan iki anak kunggir atmajan kuang bagus penggagah kolo ono dawuh mopo biyung pendak-pendak pun ibu orang doming secoko yang malenggan silat majaku ranate keri tansah nyaketi marang papan belengganing pun ibu ngir sejati ini ada apa ada betoro kalau mau gage matur marang ibu mau aku yang itu pancen gue darbi panjaluk panjaluk ngopo yang itu pancen gue darbi pamotah pamotah ngopo betoro kalau ladalah bujreng-bujreng iblis lanat podo jek-jekan biung Bathara Kala piye rumangsa getun getuwung gunku urip ana ing alam padhang nadyan tinitahake dening Kaki Guru nunggu dadi sudharmaku
lan biyung durga ing minangka dadi buku nanging sak nyatane uripku tanpa beda kaya wong popo riman ngulandara. Bathara Kala, biyung durga piye? Aja sambat kaya ngono jernyatane nadyan to dikaya ngapa sira iki minangka dadi ganeping Jawata. Ya, tak akoni. Yen to aku iki dadi ganeping dewa. Nanging uripku ora kaya dewa-dewa ing mapan ana ing kayuwangan. Uripku ora kaya dewa-dewa ingkang tansah caket kelan wang pikulun Bathara Manikmaya. Apa to sababe dene aku matur ingkang kaya mengkono? Mbok menawa biyung durga wae wis prisa. Wiwit aku munggah ana ing dedaratan saka dasaring samudra. Dumadi saka Kama Kurup, Kama Salah, Kama Keluputaning kaki Manikmaya. Dumuli aku munggah ana ing kayuwangan njaluk diakoni yen to aku kuwi dadi anake Bathara Guru. Nanging jebul nggonku dadi putraning Sang Hyang Jagat Girinata. Ora kaya ingkang gumana musik ana ing pangangen-angenku. Dadi putra dewa, la kok jebul malah kasangsaya uripku. Lire piye dene sira matur ingkang kaya mengkono? Wiwit biyen tekan saiki jinadang aku entuk cadhong pangan. Ya kuwi panganku ora ali kejaba mung bocah Sukerta. Tegese bocah Sukerta mau pirang-pirang wernane. Nganti wis nato tak dikandhakake dening kaki guru nanging nggo seprene. Aku durung tau ngrasakake kaya ngapa segering wong Sukerta. Daginge lan kaya ngapa seger getihe wong Sukerta. Biyung dina iki rasa pangrasaku nggone nandhang luwe wis ora iso dipambengi meneh. Aku kudu mangan daging menungso, aku kudu ngombe getihe menungso Sukerta. Mula dina iki dina samengko aku pilihna sapa ing bakal dadi cadhong panganing Bathara Kala. Yen to dina iki ora entuk cadhong pangan, oh ladal. Terima kukut jagating Bathara Kala tak balekake pangkat kadewatan marang pangwasaning Hyang Pikulun Bathara Manikmaya. Biyung Bathara Kala, aja kesusu ya nggir dipetong nganggo nalar sing ganep. Mergo ingkang bakal mbok jangka maos temene ibu wis ngerti. Sira kepengin nedha wujuding titah menungsa wonten ingkang bakal sira dadi cadhong panganmu ya kuwi ora yo njuk wae mung Pandhawa. Ternyatane Pandhawa kuwi dipetung dadi bocah Sukerta. Nanging sabar dhisik ya nggir sabar. Aja kok gawe pati ning para Pandhawa nadyan gawe cintakaning para Pandhawa kuwi angel Bathara Kala angel. Sira kula wis ngawuni ngani dhewe. Bola-bali pun ibu gawe karti sampeka gawe reka daya supaya Pandhawa cilik loro gedhe tengahing pati nanging tansah gagar wigar tenantuk karya. Iya. Mula dia samengko disabarke dhisik ya Bathara Kala. Oh lah dalah yen to kudu sabar banjur kudu pirang taun meneh nggonku ngenteni lakon iki. Mula Kang Sanggaku Hibiyung, upama aku ora kelakon mangan daginge wong Sukerta yung para Pandhawa golekno kira-kira sapa ingkang pantes minangka dadi cadhong panganing Bathara Kala. Kowe tak kandhani ya kula. Biyung Durga piye? Setemene mateni para Pandhawa kuwi ora angel. Yen to ibu lan sira kula bisa nyingkirake marang para panakawan. Iya, pancen mengkono. Nanging nadyan mung wujuding panakawane wadene uga ora kena disangga enteng jernyatane luput senjata utawa tegese ora iso dikrenah cintrakan sarta patine. Jaran panakawan nala Gareng Petra Bagong Semar kuwi tansah nyawiji dadi siji. Minangka dadi kekuatan sing ora bisa dikalahke dening apa wae. Monggo dina samengko iki setemene panakawan nedheng gotang Bathara Kala. Gotang sababe apa? Sabab ora ana siji ingkang mapan ana ing Karang Kadempel. Ingkang siji dina samengko madeg Brahmana ana ing pertapan Kembang Sore marep Begawan Sabdawala. Ing setemene ora kejaba mung Petruk Kantong Bolong nggone madeg Pendhita. Mula Bathara Kala yen to kowe bakal mateni marang para Pandhawa kudu iso mateni marang panakawan dhisik. Iki ana kalodhangan Petruk ora ditunggoni karo kadang-kadange, ora ditunggoni karo wong tuane. Mapan ana ing Kembang Sore madeg Brahmana.
yang sira bisa mateni Petro, tak kira gampang mateni para kawandiyane. Satemah uga gampang mateni para Pandhawa Bathara Kala. Buta Pandhawa tata gati Wisraya. Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana. Latara. Apa pancen bener mengkono? Iya. Setemenipun ibu ora Pak, ora wani narbuka apa wadi iki nanging gandeng adreng panjaluke anakku lanang ndak tersane Bathara Kala mula. Menipun disi marang pangwasaning Gusti mbuka marang wadi ning Begawan Sabtu oleh mapanane pertapan kembang sore. Oh, latara. Yen ngono Petro nggone mapan dadi pendhita ning pertapan kembang sore ora ditunggu dening bapakne lan ora ditunggu dening kadang-kadange mung ijen tanpa ruwang Bathara Kala. Oh, la iki dadi pancatan. Nggonku bisa mateni salah sawijining pono kawan. Yen Petro tekaning pati mateni Semar Gareng Petro lan Bagong ora bakal kangelan. Luwe-luwe mateni para Pandhawa yen Pandhawa suwal saka Semar sak anak-anake ngibarate kaya dene angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Mengono ngger, lelanono dina samangga aku tak budal mapanan pertapan kembang sore. Tak cidrane sugenge Begawan Sabdawala. Supaya mengko bisa tekaning pati lan aku iso ngrasake kaya ngapa seger getihe Begawan Sabdawala. Lan bisa ngrasake kaya ngapa enak ing daginging Begawan Sabdawala. Mengkono Bathara Kala, ya mulo Kang Sangga kuwi aku njaluk pamit biyo. Pamestu mung ingkang dak suwun ora bakal tak tegake nggir. Pun ibu bakal tuntut sak laku jantramu anakku Bathara Kala. Ya ibu biyo ngaturake panun ingkang tanpa pepindhan. Koko Prabu, jumbuh kang napa ing sampun laturaken sakawit. Bilih jawata badhe matedhakaken kanugrahan. Nanging semanten bingung raos ing manahipun ingkang rayipun Puntadewa. Kedah wonten pun dianggen kula angupaya. Wujuding kanugrahan menika kala wau, Koko Prabu, Yayi. Ingkang sekawit ingkang raka Indrawati uga bingung. Kados pun dianggen kula badhe munjuk atur rasa paduka Yayi Prabu jernyatanipun kula dereng pikantuk sasmitaning jawata. Bilih dewa badhe matedhaken kanugrahan. Nanging sakmangke sampun wonten atur ing badhe kula kunjaken rasa paduka Yayi Prabu. Kresna hakangku. Perkudara piye? Yen panjen wis ana tandha-tandha sarta katrangan menyang ndi papan dununge kanugrahan bakal tumiba. Gandeng Pandhawa wis komplit. Mula kaki sapa ing mbok dawuh supaya ngupaya marang kanugrahan mau. Werkudara, sing sabar ya Yayi aja adreng. Penggaling Syadi mengko mundhak malah ora karo-karuan kahanane. Yo. Ora Yayi Prabu Darma Kusuma, ora Yayi Werkudara, ora Yayi Janaka. Nanging kanugrahan mau bakal tinampa dening para Pandhawa. Badhe tinampi dening para Pandhawa, inggih. Wontene sasmitaning jawating sampun lo tampi. Tumedhak ing kanugrahan menika kala wau mboten wonten sanes kejawi mapan wonten ing pertapan kembang sore krana wonten satunggiling pandhita anyar katon ing mapan wonten ing pertapan kembang sore ing keparep Begawan Sabdawala ing saestu Tuhan damel gegering jagat satemah kathah para nalendra para raja nerpati para satriya brahman ingkang samya sumuyut nunggal dados santriipun Begawan Sabdawala. Mila Yayi. Atur kula ing mengkaten menika kala wau katondo bilih dumawaing kanugrahan menika kala wau mboten badhe saged tebih saking wontenipun pandhita anyar katon ing ramipun Sabdawala menika wau Prabu Yayi Prabu. Menawi tetulo mengkaten menapa mboten langkung prayogi samangke Pandhawa bidal tumuju wonten ing pertapan kembang sore. Menika langkung prayogi, mila monggo Yayi kula dherekaken Werkudara. Nggih. Ayo Yayi bebarengan budhal marang pertapan kembang sore. Arjuna aja nganti keri, sawi Koko Prabu kula dherekaken panakawan. Kula wonten wonten wonten. Oleh nyaut Ndara Kresna le,
dangu ya cepet banget ya, ora gek cekak-cekak kok ndak ditukani. Monggo dika tindak kula dherekaken sing dawuh aku. Oh nggih nggih. Semar anakmu aja ning kengkeri. Ayo to le nderekke bendaramu budal marang pertapan kembang sore para kawan. Hayam wono ong ong sekawit paduka nemban paring dawuh sasamuripun giri kudu saking negari Ngastina tumunten badhe kathah panggudha pangrenca nanggen paduka lenggah minangka brahmana wonten ing pertapan kembang sore. Namung lunun sewu nemban teka dumugi sepriki dening wonten tandha-tandha badhe datengipun mengsah ingkang sekinten mboten sarujuk lenggahipun ngalan paduka nemban Sabdawala. Sik sing jeneng aku ki ming ngandhake perkara tekane esuk kapan kuwi aku ora iso mesthekke. Ning saya suwe aja saya kendho ning saya tata-tata. Mergo ngene ya man kuwi tak kandhani sak tenane nggonku madeg dadi brahmana ning pertapan kembang sore iki ora kok saka karepku dhewe. Nanging pancen diutus dening para Jawata. Mbah apa kaparping para dewa aku ora ngerti. Sing wigati aku wis nindakake marang dawing para Jawata mengko mundak dikira aku kuwi titah sing ora ngabekti marang para dewane. Mekaten perban. Iki ora suwe meneh man. Ning wancine kapan aku ora ngerti bakal saya gedhe godane. Nek aku ora tatak tanggo-tanggon mbok menawa dina iki uga lebur kabrahmaning Begawan Sabdawala man anoman. Miat langening kalanggiwan aklar pandhaan moncar tinon lir kekoneng surem soro tetan padhang kasor lan pajaring purnama ing gegana dasari mangsa katiga ing menawi ngaten kelan ana kula jejagi wonten sak jawining tapel wates negaring utawi pertapan kembang sore rasah kowe tak ngas takon ngaso wae. Raden Antasena mlebu pertapan, Anoman mlebu pertapan. Menapa mulo dipun karengaken nyumurupi sinten ing badhe damel risak pertapan kembang sore. Iki wis perkaraku dudu perkaramu Anoman. Nuh iki kestaken dawuh penemban. Taman Rawata Gati Wisraya Indriyaksasara Maruta Pawana Bana Samirana lan Warayang Wisikan Magulingan Lima Panjen Kepara Nyata yen to papan kene ana pendhita anyar katon ingkang aran Begawan Sabdawala apa kowe dasar Kepara Nyata aku Begawan Sabdawala. Oh ladalah wujudane ora bakal bisa ngapusi kowe anak Semar ingkang angka loro Petruk ingkang membo pandhita. Mumpung kowe adoh saka sedulur-sedulurmu kowe ora duwe kekuatan lan kowe tak anggap peranganing wong Sukerta, aku Bathara Kala ingkang bakal nadah kala mangsa kelawan kowe Begawan Sabdawala. Nek pancen pinesti Sabdawala dadi panganing Bathara Kala aku ikhlas. Ning nek ora keparenging Jawata, wis to, pesthekno. Mesthi eneng sing ngayomi karo Begawan Sabdawala. Kokop getihmu dina iki. Waduh penemban mati aku.
apa mbok anggem nek aku ijen ngene iki ora duwe kekuatan. Ora kok jeneng Sabdawala iki ngetokke daya kadigdayan ora krungu Sabdawala iki ngetokke jaya kawijayan ora. Ning menggoni sesantining para sepuh kang ngendikake ora ana ala ingkang tumomo ning becik. Mula mesti Gusti paring pengayoman karo wong sing tumindak apik karo wong sing tumindak becik. Aku ora salah, aku ora kleru arep tok tadah kala mangsa arep dadi panganmu. Ana daya ingkang gawe srana kowe nglumpruk tanpa daya Bathara Kala. Waduh, mati aku. Apa mbok kira Sabdawala ora iso nyingkirke Bathara Kala? Aku isih kelingan. Jaman ana lelakon ana Kiai Dalang kang aran Dalang Kandhabuwana. Kowe ngoyak-oyak wong Sukerta nganti ndelik ning panggunganing wayang. Satemah Kiai Dalang Kandhabuwana nalika semana nganti samaca rajah ing mapan ana ing awakmu. Ya kenging winastan caraka balik. Kowe kelingan apa ora? Nek kowe ora semingkir saka pertapan Kembang Sore, apa kelakon tak sebut caraka balik. Dimen dadi jalaran lebur tumpur kuandaning Bathara Kala. Wah, aku njaluk ngapura. Larto saking kudu Sang Guru kula yen namo dosa Sang Sri tobat tobat tobil tobil ora kira babar pisan lah kok Bathara Kala girap-girap bali marang dandang mangur ing atase mung mungsu pendhita gunung wae lah kok nganti kaya ngono apa lain Bathara Kala piyo piyo ora sandadak mbok tutup-tutupi nganggo sandanganmu kowe pono kawan Petro. Para manungsa kowe dadi panganing para baju barat panganing Bathara Kala. Dari Durga. Iya, dasar para nyata. Ing atase wong derajat ing Gedibal 27 wong elek nyolok mripat kowe iki ming Bathara kok wani madeg Brahmana. Patobat, tobat. Tegese kowe kuwi nyuwun ra dadi marang kodrating jagat, kodratmu minangka dadi Bathur lah kok dadi kowe dadi Brahmana. Sing tangga pusaka wae apa sing tangga cagak wae apa? Sing go baya piandel wae apa? Nun sewu Pandu Petari. Sing tak klirokke sampeyan. Patobat, klirokke aku dasar apa? Nadyan sampeyan ki mapan ana ing jagat dadi dewaning berkasaan jim setan. Ning wis diakoni dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah, nek Betari Durga kuwi dadi jangkeping para dawata, dadi jangkeping para dewa. Mula nek wis dadi dewa kuwi aja nganggo paningal lair tok, ning paningal batin wengakno. Aja tok sawang wujude Sabdawala. Ning sapa sing lenggah ning kancing glunging Sabdawala? Patobat, tobat pukul. Sewu-sewu karapatanipun ning abdi diagung mangsama pukulun. Ngantos kula cumalan wonten dawuh kalian anak kula pun Bathara Kala badhe anedha dhateng pun Sabdawala mboten kinten babar pisan milih paduka ing lenggah wonten ing angemong jagatipun pun Sabdawala. Kula nyuwun pangapunten pukulun Durga, kula wonten maring dawuh. Para berkasaan jim setan ingkang padha mbok irit prapteng ana ing Kembang Sore gawanan Bali. Inggih saken dawuh. Aku ora pengin kowe ganggu gawe para kawula warga sing mapan ana ing Kembang Sore luwih-luwih. Adeking Sabdawala ngestaken dawuh ora bali ulun pribadi yang bakal matrawi pidana kelawan kita. Nyuwun pamit pukulo, nyuwun pamit. Ya bala Pandhawa mbiyuk gumulung mangung siring soto Kurawa kambah ungges rogati ing
ana piyayi-piyayi kok lenggah ana ing ngisor Penemban. Kula ingkang abdi pun Puntadewa. Iya, Penemban. Kula ingkang abdi pun Kresna Indrawati, Penemban kula pun Arjuna. Wah. Sang Topo. Aku werku Dara ing Jodipati. Lah piranganing para Pandhawa. Inggih, mula mekaten Penemban. Estining manah sowan sak kadang namung badhe ngaut pepodo paduka Penemban. Madhek minangka cantrik pertapaning kembang sore. Suwita marang Begawan Sadawala, kasinggihan mekaten. Sangune wong suwita mboten arupi brana picis Mas Hargya tuwin bondo donya babar pisan mboten. Namung sangunipun ingkang abdi pun Puntadewa. Namung kapitadosan kelawan kencenging tekad anggen kula badhe suwita dhateng paduka Penemban Sadawala. Semantun ugi mboten gesekan pangandhanipun Nyai Puntadewa Penemban. Yo, aku yo ngono. Nadyan mbok dawuh munggah gunung jegur segoro yen sing dawuh bapa guru aku bakal ngestoake. Semantun ugi kula Penemban kula ugi mboten badhe selak tertentu ngestu padha paduka bapa guru kula. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngora. Terus nek wis tak tampa sinuwun Dharma Kusuma Prabu Kresna Raden Werkudara Raden Arjuna bakal nggayuh apa? Penemban mugi parenga paduka waloka bilih paduka minangka dados lantaran tumedhak ing wahyu mugi parenga paduka sak mangke amaringaken wahyu menika dhateng para Pandhawa Penemban menika ngancas gegayuhanipun ingkang wayah pun Dharma Kusuma Penemban. Nomo sidam sekaring bawono langgeng ora nyono babar pisan jebul padha lantip panggraitane para Pandhawa nadyan uluning kang ngomong marang jagating petruk ing nglundhawi minangka dadi pandhita ing kembang sore nanging Pandhawa prapta ning pertapan tumuli wis wanuh sarta wis weruh marang lenggahing ulun nggone momong lan jagate petruk. Pukulun sembah kula kunjuk sewu kalepatan diagung pangaksami. Pukulun sembah kula kunjuk sewu kalepatan diagung pangaksami. Wenang kakekku aku nyuwun pangapura. Pukulun nadyan kemayah nyuwun pangapunten. Mboya ana keluputan ingkang kita tindakake lan ora perlu kita njaluk pangapura. Lan sing gedhe pangapura kita lamun sawetara ulun nyilih kelawan ragane petruk. Ulun boyong marang pertapan kembang sore. Sayekti bakal matedhake kanugrahan ingkang ngaran Wahyu Kamulyan Pandhawa. Sira nampa Wahyu Kamulyan ya mung sira ingkang bakal bisa mulyakake diri kita pribadi lan mulyakake sagung para tumitah ning Madyapada iki para Pandhawa. Aturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan pukulun. Kanugrahan sampun tinampi ingkang wayah pun Dharma sakadhang. Nggih, pukulun ngaturaken panuwun. Wenang akeh kula ngaturke panuwun. Pukulun kula ngaturaken panuwun. Aja kita ngluputake kelawan petruk, yekti petruk ulun ingkang dawuh. Inggih, pukulun. Punta, wonten timbalan ulun kundur makayangan nggih. Petruk ing atase mung abdi dadi lantaran tumedhak ing kanugrahan Petruk aku ngaturake panuwun sami-sami. Petruk aku ngaturake panuwun ya Petruk sami-sami. Petruk nun matur nuwun padha-padha anu sami-sami. Petruk aku ngaturake panuwun nggih sami-sami den sami. Kula niku ora ngerti ngerti-ngerti kok tekan pertapan kembang sore sing gawa sapa sing junjung sapa wong wancine bengi kula tilem. Lah kok bareng kula tangine ku wis nyandang cara dukun. Iya Petruk nggih.
napa sing kula cekel niku iso dadi kasunyatan. Kula pengin dhuwit niku nyekel kertas iso dadi dhuwit. Lah mengko kuwi bagya wae iso. Lah nek ora nggo ngapusi bojone. Sampeyan ya tepung karo bagya barang. Ya wis ben ora apa-apa Petruk nggih. Lah banjur Petruk ingkang nderekake para panakawan utawa para Pandhawa mau sapa Petruk? Lah niki Bapak temu ndi? Ana ing kono. Mir. Wet. Udus. Wes. Wah, aduh. Selip sak wong. Bagonge nek karaku sajake kaya dem-deman. Wah, Petruke lho. Sapa iki, Petru? Asing asli aku. Tenane, tenan. Aku ora tau gawe-gawe kok, Gong. Ayo terus kae saka sapa? Kondene. Wani ngampleng aku barang iki. Dek iki meng Petruk gaweanku kok. Ayo, ayo. Jabut jenggotmu. Lho, ngampleng aku sing ngakon sapa? Ngindherekaken Rama Semar iki lho, ora. Rama Semar, Rama Semar. Petruk sing asli iki aku ora meng gaweanku to. Lho. Gaweanmu saka apa, Tru? Gaweanmu saka apa, Tru? Gaweanmu saka apa, Tole? Iki ra mung tak gawe saka petelku apa, Pak? Petruk iki dhewe petele ampe ra jaman-jaman. Mbosok disah, Tru, ora niyang ngono. Mene. Rene, rene. Oh, piye kowe duwe pusaka ngene, Gong? Ra duwe. Aku duwe arep mung petel ne gleleng iki padhake kerja bakti. Kandane ling kethuk ngau patul ngau petel kuwi iso cepet aku kok. Ayo mergo kowe iki saking kuwate kok, Tru. Petro wonten dawu, mundura bapakmu kon maju. Maju, Pak. Iya. Iki mundur sik. Mundur. Oh iya lali. Aku ora maju ora mundur iki radong e. Enten dawuh. Aku ngaturake panuwun kelawan panakawan Petruk. Nggih. Dene dina samengko Petruk wis bisa dadi lantaran tu medhak ing kanugrahan. Syukur-syukur. Lho, yo rame banget iki nang kowe. Ya Ji, kasinggihan Koko Prabu. Koko Prabu kok wonten mriki? Lho, Koko Prabu kok lenggah wonten mriki? Baladewa nang kene. Kula menika suwita kalian Begawan Sabdawala. Sabdawala menika sinten? Kula mboten mangertos. Nek pasuryane utawa wujudanipun ini kaya Petruk. Leres menika Petruk. Ingkang dados lantaran tumedhak ing kanugrahaning para Pandhawa. Koko Prabu. Miwah Petruk dipun mong dening pukulan Sanghyang padha wenang. Wah, edian. Wah, iki menungsane iki. Kowe sing nyepatani aku nganti aku rasa bali mau. Ayo saiki sepatono. Ya wis ra iso. Dukune wis bulunga. Dukune lho pukulan Sanghyang Bathara wenang lho mbiyen mandirak mergo pukulan Sanghyang Bathara wenang. Wah, setan lho Petruk kok macak dadi pendhita barang nganggepe Dawi Dewa kok ya Allah ora diniat kaya ngono. Ya munyuke sapa ucul tekan kene iki? Begawan Sabdawala wonten pundi? Ah Sabdawala aku man. Waduh. Ki Lurah Petruk. Heeh. Iye nyuwun pangapunten Ki Lurah. Ora apa-apa wis mbantu karo aku kok. Ana acara apa iki kok rame banget iki? Lho, Petruk kok nang kono? Nggih, Ndara. Mora dadi pendhita to. Wis pun badar pun rampung. Bapak kok neng kene? Yo, Petruk dadi pendhita dadi lantaran tu medhak ing kanugrahan. Wahyu apa, Pak? Wahyu kamulyan. Wedian. Wahyu kamulyan. Wah, cabuambung. Kandhani malah sajak maido. Nggih, mung muga-muga kamulyan sing ditampa dening para Pandhawa menika dayane saged damel mulya, damel tentrem.
tuwin damel ayem kula warganipun Mak Slamet ingkang sampun keparang ngeluarin nadar dalu menika, Ndara.